berdiri. Mohon izin Pak Alfandi nggih. Nah niki sindene diteke. Mohon izin Pak Afandi nggih. Diserepake Mas, diserepake Mas. Aksa mau lho. Kentongane wau to. Iya kentongane. Nggih, ngono e ngambek lho. Lah tenan. Engko nek mutung mulih sik ndak ya malah repot. Lah niku ki saking semangate lho. Lah nggih. Mbok. Kaya dek ingi lho campur sari melu aku masa donga disrepeki Mataram lho karo Aksa iki. Nggih, Aksa niku. Nggih. Nah, nggih ngoten niku. Jan rumah sak. Pengrawit ki nek sregep ngoten niku kok. Nggih. Jan. Mbak Dewi. Dalem. Pinunggan menika sowan wonten wilayah panjenengan. Nggih. Di Desa Tulung Kecamatan Sampung. Tulung ki nek ning Pagerukin ndak ya mung celak. Celak, nggih. Monggo niki kula calsi kamardikan. Bawane napa? Ya. Kita semayan karo Revi iki. Dereng semayan niki mawon. Oh, nggih. Monggo. Sesideman mboten napa? Boleh, ndak apa-apa kok. Nggih. Nggih. Lah kula bingung kok nggian ngeten iki. Nek rak mboten curhat to niki? Mboten. Oh iya. Nyeritani cah-cah niku lho. Oh. Nyeritani pengalaman. Rendra. Nggih, tintingane Mas Revi. Nani. Iya to. Nek ninting nggih semangat. Oh diaturi kok. Kabeh ditabuh. Nggih. Nggih, pangapunten lho Bapak Afandi. Lah iki kita aturi Bapak niku nggih urung patut lho jane. Mas ngoten. Nggih, ngono ketoke malah iso nyumat dulur. Lah nggih nek Bapak ngono kaya waduh ngono lho jarake nggih. Jaraknya ki. Oh, beliaunya itu ya berarti kalau usia belum ada 30 itu masuk gen apa, Mbak Dewi? Gen Z. Gen Z. Wow, nggih. Gen Z masuk Gen Z iki. Nggih. Yogane nggih Gen Z. Sindene nggih. Nek yogane niku Gen Z. Oh. Nggih. Gen Z niku sing nyaron niku lho. Sing nyaron karo sing gendang jaipong nih. Ketambahan sing ngegong. Ditekoni BB niku kula BG. Kok BG body Gen Z. Aku ora melu lho, aku gak. Aku Mangga, body Mbak gitar Dewi. Spanyol. Nek delok kok sing adoh ngono lho kok ora trimo. Ngerti ora mak Spanyol ki apa? Separo nyolong. Wiwitane anderek sang pekik. Kaya ngene iki lho, swara ki lek peton sampung tenan jos. Cocok karo ingkang dikersake pepundhenku saka Poman Pulung.
Pak Kuncoro kintun salam dumateng Bapak Ibnu Multazam. Sawan menyang kutha gedhe Bandara Traska Yongyan Selendang kuning kang saking wukir swara kurang permana ning wasis ngrum Hangrung marang bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis cengkoke berbeda. Nggih, munggah medun kados dalan nggen kula. Woe. Tiwas aku mikir liyane. Napa? Dalane. Ya kan nggen kula munggah mriku to. Nggih. Terus tresno sesi deman Ya Pak Dewi. luwih becik patenan timbang pepisahan lan Kakang Sulistya tarewangi samudana marang kulawarga garwa lan praputra liwat kinjanging alismu
jiwa ragaku kakurung kehormatan mamrung rubuh urip pripun gas urip ana kutha gedhe kowe tak tukake masa isine apa-apa wae nadyan sedeman mesti tak wujudake matur nuwun Mbak Dewi Lestari menika ugi sarjana seni. Wah.